Rangga, Rangga, wih, mumpung ketemu kowe, San, ayo dolan montoran karo aku. Nek konangan Pak Guru piye enggak? Aku wedi. Ora. Wong iki mumpung prei. Turun dulu. Halo Pak. Hola, halo. Rangga, Ihsan. Apa Pak? Lho Pak, konangan to. Arep nyandi le. Arep tuku manuk Pak. Tuku manuk ning ngendi? Pasar Depok. Astagfirullahaladzim. Iki wancine sekolah. Lho Pak, sekolah prei lho Pak. Ora prei. Iki pembelajaran di rumah. Daring lewat online. Kowe gatekke apa ora? Ayo, konangan karo Pak Huda. Lho Pak, aku dijak Rangga lho Pak. Iya. Kowe iki isih dadi siswa lho, Nger, urung duwe surat pengendara. Dadi ya mbok sing tertib. Lho Pak, aku arep gur tuku manuk kok Pak, bar kuwi mulih. Ngene. Nger, iki pembelajaran via daring, pembelajaran di rumah. Kowe iki apa ora mudeng to? Para mbah-mbah biyen wis ngripta lagu wajibe dadi murid. Itu lagu apa to, Pak? Kene lungguh ning sampinge Bapak. Wajibe dadi murid kuwi lagu iki nggo kowe. Wajibe dadi murid ora kena pijer pamit ke coba yen lara tenan ora lara mung etok-etokan lan maneh kudu pamit nganggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu ning pamulangan aja penak-penakan suwe-suwe mundhak bodho plunga-plungu kaya kebo. Aduh. Itu ada artinya apa, Pak? Ya enek. Ki ngene, wajibe dadi murid. Kowe wong loro Rangga karo Ihsan kuwi isih dadi murid ing SMP. Wajibe dadi murid ora kena pijer pamit. Kuwi aja gur pomat pamit wae. Kecuali kejaba yen lara. Nek umpama kowe lara ora apa-apa pamit ning sekolah ora apa-apa. Nek gur dolan ngene iki aja pamit. Kowe iki ning kene iki sekolah. Ora dolan. Kejaba yen lara tenan ora etok-etokan. Lah aku pilek lho, Pak. Lah ning kan saiki sehat. Dek ini kok aku izin, Pak. Sirahku loro lho, Pak. Wah, medeni. Sirahmu lara ora loro. Heeh, Pak, jan. Tenanane. Aja etok-etokan lan maneh nek umpama kowe padha lara pamita nganggo layang. Layang ki surat kesehatan dari klinik, rumah sakit dan sebagainya. Kuwi ora apa-apa. Paramu wis mari, kowe kudu mlebu ning pamulangan maneh, kudu ndang mlebu sekolah maneh. Aja penak-kepenak ning omah. Lupa iki mau ora lupa kowe iki dikandani kok lupa. Lah piye lho Pak? Nek umpama larane wis mari, kudu enggal mlebu ning pamulangan aja penak-penakan. Suwe-suwe mundhak bodho, plonga-plongo kaya kebo. Ihsan kuwi lho Pak sing lemu. Lah aku dijak Rangga lho Pak. Wis saiki ngene. Iki pembelajaran daring ning omah. Kowe padha bali ya
ngematno ana HP utawa laptop, engko guru-gurumu ki bakal maringi materi karo kowe. Lah manukku piye, Pak? Sesuk meneh. Tur yo kowe iki aja montoran lho nek umpama ora duwe SIM. Wis. Untung kowe iki konangan aku gek Bali. Lho Pak, ora lho Pak, Bali. Salim nek lho Pak, salim. Ya. Oh, gara-gara Rangga to. Lah piye to, Jon? Wong aku ki ya arep tuku manuk. Salim ya, Pak. Ya. Wah, Jon, niki montore pripun, Pak? Gawa Bali. Nggih pun kula beta mantuk. Wah, Jon piye to, Jon? Jon ya ora sida tuku manuk.